kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena gaipan. Aku wis meneh. Aja nganti kedadian. Dawa men to, Mas. Ndek kae toplak kedawan durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlu susah.